โ
nerabasing mega mendung ngiter-ngitering jagat Wulandara ngapara ngudari gunung ketungkul ngumbar babasan sadana ginawa ngimpi Warok Garuda Wisnu Satria Muda Samparyo Heyo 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 Hey y'all!
Ayo, Bapak Encun. Demo sang terbaroknya Indonesia. Nova.
Yo!
oh, ah, Ayo, ah, oh, ah, ayo, ah, oh, ah, ayo, ah, oh, ah, ayo, ah, oh, ah, ayo. ah, oh, ah, do. Ah, oh, ah, Ayo, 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 ah, oh, ah, ayo. ah, oh, ah. Ah, oh, ah, Ayo, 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 ah, oh, ah. ayo. Waroknya Indonesia. Ah, ah, oh, oh. Oh, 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 ah, oh, Semenika Bapak Tari Warosro Manggala Bapak ingkang nomor setunggal. Nggih, Iki Menapa? kabeh wis padha ngambruk Panarto. nggih klesedan Mas Jaya. Klesedan. Ya.
J sama Niko babak pertama minangka pemanasan. menika pambuka saha pemanasan saking rencang-rencang karo Daun Satria Muda. Iki pokoknya sing rawuh rene ora ming barang ketok tok Pak Narto. Nggih. Ananging barang-barang sing boten ketok menika simbah-simbah menika ingkang saking alam liya. Alam liya. Menika sampun rawuh wonten mriki kaperlu ngerameaken acara wonten ing siang menika. Mbok bilih semoga saja dari Dusun Gambiran, Desa Ngulon salam menika waget dipun paringi gemah ripah roh jinawi Amin ya rabbal alamin. Kanthi donga panjenengan sedaya Nggih. lantaran seni budaya Nggih. wonten ing siang menika. Iki macam-macam dirawuhke mengkono babak warok, gedruk ana tari Bali, Tari pokoknya Bali. bareng-bareng demi menghibur masyarakat Dusun Gambiran dan sekitarnya. Khususipun datang putra ingkang dipun hitanaken niki Mas Gibran Putra. Nggih menika ingkang sampun dipun hitanaken napa dereng menika mugi-mugi putra ingkang dipun hitanaken dados putra ingkang solih migunani dhateng tiyang sepuhipun berguna bagi nusa dan bangsa Mas Joyo. Pokoknya selamat dengan bentuk, Bentuk baru. yang baru. Nggih menika anune adikipun sing dipun hitan Mas Jojo wonten Nggih. sebelah mriki nggih. Oh, niki. Nggih, Mas Gibran Putra menika. Mas Gibran Putra. Mas Gibran Putra kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6 SD. Oh, Nggih. biyen aku supit kelas 3 SMP Pak Kelas Narto. 3 SMP Mas Jojo ora alot. Kuwi aku nganti digeret-geret. Oh, digeret-geret deneng-eneng karo tukang supite. Asine ra urung wani. Urung wani Tapi dipeksa arep peksa piye meneh, yo. Iya. Pokoknya supit kuwi pepisan wae aja ping pindho. Sepisan bae iki. Soale ngapoki. Ngapok tetep kapok Mas Gibran ki tetep kapok iki Iya. Mas. Nggih. Mas Gibran, le supit arep dibaleni meneh apa ora? Kapok napa mboten? Tapi iki boten minangka medeni sing liyane boten Nggih. nggih. Pokoknya adik-adik semuanya, saiki supit niku wis ora lara. Ora loro, ora loro. Iki ana iklan ning radio Oh, nih supit ora lara. Ya Soale ampun wedi. dengan majunya zaman menika alat sudah mendukung. Ya Enten sing jerane laser. laser ora krasa. Ora krasa. Mugano awak dhewe sebagai kewajibane wong Islam Nggih, nggih menika diwajibaken kagem berhitan. berhitan sunat nggih kagem adik-adik ingkang dereng hitan monggo enggal hitan aja lali nanggap GWSM. Kanthi hitan menika dados ibadah. Amin. Ibadah ya Pak Narto mergo hitan ngundang Garuda Wisnu Satria Muda. Sak mene oke brayat-brayat penontonnya bareng-bareng. Podo seneng kabeh. Lah. Muga-muga nggih. Muga kuwi wis dadi berkah barokah. Amin. Iki sing nonton kene kabeh mendoakan. Lagi pengumuman kami teruskan kepada adik Aira dari Dukun dicari bapaknya di samping kanan panggung. Terima kasih.
kali ulang untuk panggilan untuk teman-teman dari adik Naila dari Sleman, teman-temannya atau keluarganya untuk merapat di samping kanan panggung di sekitaran operator sound system. Mohon sekali lagi panggilan kami tujukan kepada keluarga atau teman-temannya adik Naila dari Sleman. Mohon untuk merapat di kanan panggung dikarenakan adik Naila kecapean atau semabut. Terima kasih. Indonesia Jong Sania.
Firman Maulana. Taati nengise samudra lelumbaning asmara ombak ing prasetya padha anembe tresna sineksenku ragit penuh hatiku kang uyung yen tan kamu aglayu. Oi, ayo Mas Najib, warungnya Indonesia. Mas Kiki. Roko kakang kacirat tresno dinali-tali ning jiwa ngegandrung parasmu ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno
sing tak tampa. Bisa dipaksa. Mas Rudi. Kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing Wis lilakno nimbang timbang atimu lara mergo rasa tresno iki ra bisa dipaksa.